Oleh duit, oleh duit. Lagi durung dadi siji. Oh iya. Emane setengah mati. Poro-poro jaluk kelah dituruti Papa Hafiz paling sayang. Apa sih? Papa Papanya Hafiz. Papa Hafiz, Papa Adam, terima kasih. Dadi sawiji, dadi sawiji. Arang-arang di koloni. Poro-poro popo bareng. Apa sih? Kaya wong wis ora seneng. Lagi bekel orang urusi. Salarani badan Papa Hafiz paling emang. Papanya Hafiz, ini siapa nih? Nok Ayu. Nok Ayu. Nok Ayu. Nok Ayu. Emane sedang mati.
poro-poro turu bareng kaya wong wis ora seneng mesik salarani badan papa nok ayu paling sayang papanya Elvis sepiki spesial papa Adang. Terima kasih. Oke, terima kasih.